Sorry, it's DJ. Nyiram guys, yo dipanasi sek guys mesine suara durepke kok digedekke lagi nunggu neng pucuk puluhan kono kae ketiga ya nyiram wong ora nduwe pakan jagane ya gurari kene iki bos arang ya wong desa arak tuku pakan ya randai duit ya ngalahin nanduri ini kayaknya rame untungnya ya cedak kalen jadi ini ya bisa duit pakan ijo arak ketiga ya Milu rong. Lah nang wes ki. Tarung tekan be. Ya urung milih. Kene iki lawan tempur sakit. Nyiram guys. Nyiram pakan. Cucu dah. Thank you.
kurang gede ora wi. Heeh. Gede ae. Gantian guys, saiki kakangku engko gentenan aku, soalnya rep kuasa nyiram dhewe lebang ngwarar-larar perwalon semono dua wane tekan kuwono iki urung konek pedot ora pedot ing jebret apa bahasane nek ngono kayak jebret apa pedot apa kebembuh pokoknya sok kadang kendalane ngono yang gede pucuk dipitet sisot nggak mesti enek sing gun sambungan gini sing jebrot apa pedot sih mau rekoso nek dewe urung nek kecocok tuh nggak kolonjono barang pokoknya ya rekoso intine ngono nih ya bangane orang dipakan keadaan rense